ceritane wayang Jawi hing rajangan lengkap diraja nyolong sinto anoman jancut tumandang maleng kowe dadi awu kobong gede jroning raja ceritane wayang Ramayana ing negara Ngalengkoti raja Ratu Buta Rawana raja gawe geger nyolong Dewi Sinta oh Anoman si kedek putih sowan taman Sinta tidak mulai konangan aduh Indrajit lan Patih ning Anoman ora wedi getih satu-satu mas ladela ngalengkok hop sitok-sitok ben ketok rapi mas lek sitok-sitok ki. Iki piye dilanjut apa lagi? Lanjut. Tapi sitok-sitok lho janjine ya. Ladela ngalengkoti apa? Apa melo waao padha pati domlo. Oh magede kebong dadi areng dosa muka nangis gereng-gereng yo wae ya yo wae yo wae ya yo wae yo wae ya wae ya yo wae ya yo wae ceritane wayang Ramayana ing negara Ngalengkoti raja Ratu Buta Rawana raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman si kedek putih sowan taman Sinta tidak mulai konangan Indrajit lan Patih ning Anoman
ora wedi gede elah ngalang kok diopo apa belo wao padha pating domblo omah gede kobong dadi dosa muka nangis gereng-gereng yo wae ya iya yo wae ya yo wae ya iya yo wae yo wae ya iya yo wae ya yo wae ya iya yo wae matur mbak nuwun Embong Banyuwangi.